guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane kula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ha. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petruk penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamakke Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Ya ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demeki asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwa nengen kabeh.